iya. Ning kutha Solo dolan mudi ning Taman Juro ing pinggir Bengawan Solo kau dolan mudi awan lan wengi do suka-suka nanging ojo ngingker janji cahyané bulan raja pucuk ing cemara angin kang teko sasanggawa ngending tresno banyu bengawan sinara cahyané bulan ler sewu tiyan angler buka kenangan ngrasake nopo mung sarwono ning Taman Juro taman indah kutha Solo papan kreasi mudolan mudi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali Bogor campur sarine Indonesia lho iki deh. Lagi Ibu monggo. Lagi asoy. Yo monggo. kutha Solo mudolan mudi ning Taman Juro ning pinggir Bengawan Solo Monggo Bu matur sembah sembah. dolan mudi awan lan wengi do suka-suka nanging aja ngingker janji cahyané bulan raja pucuk ing cemara angin kang teko sasat lawang ngending tresno banyu bengawan sinara cahyané bulan ler sewu tiyan angin buka kenangan ngrasake nopo mung sarwono ning Taman Juro taman indah kutha Solo papan kreasi mudolan mudi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Ini masih lanjut. Gimana Bapak Arema? Ngomong sana mau. Ini kalian Pak Disiten semuanya Pak. Pak Tono saking Nganjuk menika. Monggo katur panjenengan gue. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Kerajakan Banyuwangi raina wangi sing tau sepi lanang wadon hanekati ngilangake susahe ati lungguh ring pasir
menika nggih ngaturaken sugeng rawuh Pakde. Oke. Monggo Pakde sing gadah juragan Brambang menika masuk deh. Ganding tangan reng pinggiran pinggir pesisir gerancangan bisik-bisik semayangan matri janji urip piarang sirsiran nambi ganjangan gending asli Banyuwangian. Monggo Pakde. Ayo, Pakde. Oh lagi, monggo. Diracakan Banyuwangi raino wengi Oh, sing lho. tau sepi Ayo. lanang wadon nekani ngilangake susahe ati lungguh ring pasir pasir sambur sambyuran keridungan ambi mangan selonjoran lanang wadon uber-ubiran arep apa Oslo. ayo ibu monggo joget capek ya Iya. ganding tangan ring pinggiran pinggir pasir gerancangan bisik-bisik semayangan matri janji urip piarang sir-siran ambi ganjangan gandeng asli Banyuwangian. Oke. Pakde ya ten apa meleh? Yo nganjuk. Bapaknya sing Kebumen. Oh ngoten to. Monggo cok Mister mendem sesarengan Arema Bogor campur saripun Indonesia. Masuk deh. Monggo ibu buka jeget. Aku wis kondo ciuman aku wis atur majeneng omongan lantun Ngomong. yen ora kelali banjur muncatir sampean dadine genting Matur suwun. ayo Mbak Ora tak gagah, penting si sotoku beras. Ora tak anggap, penting anak bojo wareg. Ojo mono-muni, nuturi koyo kiai. Ditoke wae, yen kelengeran dosor dhewe. Wah, sedih. yen ngono
cukup lakonku pancene bener kadamu mergo mandem ngrusak awakku yen wis mari kanca-kanca dipamiti syukur badhe mandeme ditinggalake selamat tinggal koncoku leren ondukan Tongno kuat mendemku wis ora kumat iya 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 yo Jangan lupa disetorkan ya. Jangan lupa disetorkan. aku wis kondo ciuman lagi halo aku wis aturan seme ngomongan ngelantur lolo jajak iha lanjut mukadir sampean dadi nekanten ora tak gagal penting si tuku gerak ora tak anggap penting anak bojo wareng ojo muni nuturi kaya bukaji yen kelengeran losor dhewe Padeku spesial masih. Besok nyari lagi Pak, dihabisin Pak, besok nyari lagi. ojo sekatimu wis tak cukup lakonku pancene bener kadamu mergo mandem ngrusak awakku Yen wis mari kanca-kanca dipamiti gugur badhe mendeme dilerenake selamat tinggal kancaku leren duka dongano kuat mendem ora kumat lele la lelo slow tak deng tak deng tak tak deng tak deng tak deng deng tak gider Satu lagi apa ya, malih Pak oh ya Oh, satu lagu terakhir. adine Rika ge oh mriki Mas Heri Oh, Kang. donatur Ayo, Kang. berikutnya. Ayo donatur berikutnya. ayo Mas Heri alayo alayo Jogja Solo dino minggu sing tak tunggu Ayo Mas Heri. ngajak matur yang suwun ngerti. Mas Heri ben rotok yo siji-siji Mas Bingung toh? Bingung toh? Sir sangenge ana kene aku nunggu kowe Bengawan Solo Tapi sing wis
rondo tonggo. Tangga dhewe rondo eman-eman ndak lebar. Ora sido jare Pak D. Ora sido jare Pak D nggih. Gagal. Mangga. Jan-jane Bapak ini sudah nggak ada yang HE HE-nya sudah habis ya. Solo. Alayo, alayo. Halah, halah, halah. Begitu kini para rawu dengan dan kehormatan mengucapkan banyak terima kasih bagi keluarga besar Bapak Subarka dan Ibu Suartati ketika mendudukan bersama mudah-mudahan keluarga sakinah, mawaddah dan warohmah. Seterusnya dari keterbutan dan putri yang soleh dan soleh kami atas nama dari Arema Bogor Campur Sani Indonesia mohon pamit dan undur diri. Mudah-mudahan di lain kesempatan bisa berjumpa lagi dalam keadaan selamat. Terus kasih pemirsa dari kami. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.